kayaknya. Lu panggil mbak sampai sih. Orang rumah ya mau. Sampai mbak. Orang tua mbak itu sekarang orang tua itu nah, beli uang-uangnya. Tahu nggak uang mau. Beli uangnya kan berbeda ada uang. Yang berbeda yang betul biji. Uang dia itu uangnya naik lembang ya ada kafe yang ini. Ada punya orang jomel juga kan. Pak Sonir yang begitu kurang. Pak Sonir begitu orangnya yang potong. Bulan dari kamu begitu bulan. Itu kita bilang mbak tuh. Kita bilang mbak tuh. Tak minta begitu begitu. Apa dia? Saya itu nggak begitu kan. Ya ini jadi begitu kemarin nambah gitu dulu. Ya. Cuma udah. Ah ya. Ini apa yang gandeng itu suka saya dulu saya tuh kemarin nasi kali dan nanti bokornya gitu bukuan gini loh deh enak anu loh enak wet apa sih kipas barang kok bubuknya di rumah ini masih sedang perasaan belum ada tapi sudah bisa sih. Jadi kita dicurainya itu terpaksa buat nah yang orang gelem mangan tak ngene telur kok pira nimbang sama bangun cek nang ya pakai loro menggawe pakai ini ora gelem kok jangan terlalu ribut kan memang tak perlu karena biasanya gini kan oh buat ini jadi di anu buat apa di kota ini suka dulu anu jadi nek ngelepiak dulu malah nyemprot anu mau ke ruang ngangel kan iki Pak Di cepet kalau Pak Di sing ngene iki nek matur kan dinaan Pak Di jadi Pak Di ngene kok yang mau ini yang menuju yang dikirakan kok minggu aja makan menit ya bubuk lah dedek bubuk nah tapi 5 menit itu tangi 10 menit lah hah? Orang itu turun deh loh anu mobilnya dibrongsong Pak ngene mbakne sik agak golek gedang ning jamban iki sik anu agak nyelokane aku udan nang tangan nomor paling jemben kirim jemput orang Surabaya mana lagi di kapan lu ya di kapan rumah kok di emang apa sih emang apa burung iki wong gogok kok ngobok-ngobok ngeker ya godong diblok karo mantar pulang mamat mantar ikut kayak anggere apa Pak mabungi bulan mak grotok ratangnya golek bae rene ae pecah halo ae kundalne lho pecah bae pecah piye to Pak oh gak kaya apring ambruk kaya ambruk kok pecah ya prenge ya jam 12 kayak setengah 12 deh iki golek poli lho anu mentelo ngalor kuwi lho gak ngalor telu kuwi to heeh wis biyen yo Pak iya tapi kayak mak krak nang ndure lho ya niku ngene ketepak am kuwi biyen iya tapi anu mentelo nglengok di depan tuh di bengaya kuwi ya paling dia bunyi mak krak kuwi lho iya mau nyindra di kota epakmu kuwi kan yang dibak ngawar bareng kono lu tuh ngono Bu enak koyo nek pring anu apa wis ambruk iya
Iki mobil cilik iki mau mlebu kene pas jane ta? Hah? Mlebu kene pas jane. Wonten iki. Montor iki. Mbok apane ya Pak Supa. Nalep njero omah. Iso ya, Pak. Lek nang anggis bisa apa ora nek metu engko? Ora iso mestine ora iso. Oh, wong gak iso engko. Mundur. Boleh. Heeh. Asale Turun Pak sik, Pak. Coba tak kono ngene iki lah lihat udah si arepane. Nah, lagi buka pintu. Mbak, sik sang, Mbak. Wis arep iki. Aku beli. Wis arep iki. Hah? Wis arep ya. Oh, ya benar. Kalau suka ngono. Aku gak ya anu ning watone iki. Jangan teko. Apa jaraknya anu ya? Pulang nanti pasangin nanti kondasinya pulang dulu kae. Anu nek ngrobah ngene kuwi anu mbok apa iku? Sing dibolonge kuwi lho. Anu pakunan kuwi. Nek dundurke Orang di seseling ngono sih. Kayak payah nang ngono. Oh, Nanti kondasi turun nanti. tapi kono pendek. Ya kan di kondasi turun nah. Diben salah sih aturane iki toko kulon ngono sing aturane ya. Gawene kuwi lho. Heeh. Kuwi nek dirobahne kan bekas pakuane rusak. Heeh, nggih mang juta. Anu ngarepan. Gak palun kabeh. Saiki anu Sing paling penak sakmu kuwi ya ora sah. ora sang nggawa kayu kok ya. Kayu warga walu murah gak palung, Mbok. Heeh, Tur awet gak palung. iki ngono kuwi lho iki ngono. Apa iki wae ya? Iki digerono ya. Kene iki. Cocok kene iki ngono wae. Hah? Maksudnya kene iki Kene buntet kene mongol piye ya. Iki ono. Malah iki wae. Oh, malah iup-iupan saka kono malah kene iyo, mending kene sisan wae. Oh. Pokoknya toko kene iki. Kene ngono. Cuma nek panen nggih meme kono apa nek. Oh, iya, iya. Nek gimana gak enak ya. Tutup tarik kene. Lha iya. Yumi-yumi. Ora apa tetep. Kene anu kene sisan wae. Sisan toko buntu. Kene iki ngono pokoke pirang kok. Kan iki sik nggih. Mang juta komplit. Mang juta tuh kok nemburi kono sanae. Denda kan mulai. Diduwurke. Denda. Mulih. Jadi aku demen yang rewangan yang ngerti, nanti denda. Enak wong e seneng omah. Wah neng anu, neng ngarepan kabeh yang aku nemburi terus. Wis mulih. Arep balik napa nih? Ya ya nang kono masuk. Anake nang omah. Oh, karo adine. Nek wis pindah iki dipindahke. Berarti coba uni di mana? Hah? Yo ora atur. Melu lho ya. Oh, sing liwat sing wedok kok. Sing liwat sing wedok ning ngono iki. Sing tukang liwate 5 kok. 6 karo sing bojone kok. Lah aku melu mbah bodhe tano ae paling. Tukang masake kok ya. Kan anu Lah nyulam bitik heeh, dhewe ana apuk kae. kayak tak kira dianone bojone pintu. Apa bojone kento benda wong kang ya apa ya iso.